Bilih Bapak Ibu badhe ngersakake barongan warga utama, kula aturi rawuh kemawon wonten dusun Karangrawa, Dukuh Krajan, Kecamatan Undaan, Kabupaten Kudus. Barongan warga utama, barongan tertua wonten Kitha Kudus. Bilih Bapak Ibu badhe ngersakake barongan warga utama, rawuh mawon wonten dalemipun Bapak Muhammad Sumadi ingkang kidalem wonten dusun Karangrawa, Dukuh Krajan, Kecamatan Undaan, Kabupaten Kudus. Barongan warga utama kangge ruwatan, kangge hiburan, siap melayani kebutuhan masyarakat. Barongan warga utama, barongan tertua wonten Kitha Kudus. Sumangga rawuh kemawon wonten dalemipun Bapak Muhammad Sumadi ingkang kidalem wonten dusun Karangrawa, Dukuh Krajan, Kecamatan Undaan, Kabupaten Kudus.